Salum para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Sudiana saking Bulukerto GKJ Purwantara. Sabtu Legi 21 Mei 2019 renungan ing enjang menika badhe kapendhetaken Filipi 3 ayat 12 dumugi 21. Kanthi jejer kayekten kang sejati ingkang mekaten pangandikanipun, sebab kita iki wargane kratoning swarga lan saka kono uga kita nganti-anti Gusti Yesus Kristus kang dadi juru selamat, kang bakal nyantuni badan kita kang nistha iki keman dadi modha rupa karo sarirane kang mulya manut pangawase kang bisa nelukake samubarang kabeh marang panjenengane. Mekaten pangaosing sabdaning Gusti lumantar ayat menika mugi ndadosaken kekiyataning manah kita syukur bagi saged nindakaken wonten gesang ing kapitadosan derek Gusti. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih, sekedhik ayat menika ananging ageng pitayanipun saha paedahipun menawi kita saged nindakaken tumrap karohanen ingkang pitados dhateng panguwasing Gusti wonten ing gesang kita. Tantangane gesang tansah kita adepi kanthi raos syukur, mesti ing mriku dalaning kayekten mesti bakal uwal saking perkawis ingkang awrat. Mila monggo samkawis kita pitados saken dhateng Gusti kanthi budidaya murih tansah kinanti ing Gusti. Hanya kuasa Tuhan yang nyata, hanya kuasa Tuhan yang besar, hanya kuasa Tuhan yang menyelamatkan. Gusti berkahi. Amin. Kula dherekaken ndedonga. Puji Gusti kawula aturaken awit paduka sumbering pasambat kawula. Paduka tansah nedahaken samukawis. Mila duh Gusti nyuwun pangapunten kawula namung jejering manungsa kebak ing dosa. Gusti paring pangapunten wonten ing Sang Kristus. Pandonga menika kula aturaken. Amin.